Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Para bapak ibu lan para rawuh ingkang dados kinurmatan, langkung rumiyin sumangga kita ngaturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi rahmat lan nikmatipun kita saged makempal menikahipun Mas Suseno ingkang pikantuk Mbak Yayu Widyaningsih kanthi rahayu wilujeng boten wonten aral setunggal menapa-menapa. Nuwun sewu dumateng panjenenganipun saksi kalih kula aturi paring paseksen. Nuwun sewu Mas nggih, sani nggih. Musani Pak nggih, sak rampungipun. Mas Suseno panjenengan kaserat tempat tanggal Ku Timur tanggal 20 Desember tahun 78 nggih. Nggih. Agami panjenengan Islam. Ngasto karyawan lenggah wonten ing Desa Tuguharum Kecamatan Madang Suku 1 Kabupaten Ku Timur pundi niki? Kalimantan apa? Sumatera. Sumatera nggih. Lajeng panjenengan status taksih Joko nggih. Nggih. Badhe nikahan pikantuk Mbak Yayu Widyaningsih sampun mantep. Sak sampunipun nikahan kasuwun penyantang jawab sagah Mas nggih. Saguh nggih. Nggih lajeng mangke maringi mas kawin seperangkat alat salat penyanyi kelas. Kelas Mbak Yayu Widyaningsih panjenengan tanggal lahiripun 26 April tahun 83 Mbak nggih. Agami panjenengan Islam. Lajeng penyantang taksih prawan Mbak nggih. Badhe dipun nikah Mas Suseno sampun mantep. Sak sanggalipun 12 Desember tahun 50 gangsal. Terus yang putra nomor kali. Agami penyan Pak? Agami ini pun Islam. Astonipun tani Pak nggih. Mbak Yayu putra putri panjenengan Pak nggih. Mboten putra angkat. Mboten badhepun nikah Mas Suseno yang sampun setuju Pak nggih. Lair batos nggih. Dumateng saksinipun sampun leres Mas nggih. Sampun leres Pak nggih. Monggo akad nikahipun wonten ing enjang menika antawisipun Suseno. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Pak Suwarno mangke nikahipun putranipun dipun nikahaken piyambak menawi nyan makil Pak nun sewu. Penyanyi kelas Pak nggih. Tadi masuk penyan Bapak Penghulu. Kula nyuwun tulung panjenengan. Panjenengan nikahaken putri kula ingkang nami Yayu Widyaningsih pikantuk sederek Suseno kanthi janji mas kawin seperangkat alat salat tunai. nggih Pak Suwarno dawuh panjenengan kula tampi nggih. Maju Mas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ya Suseno zawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrikin bi ihsan. Saudara Suseno, saudara saya nikahkan dan saya jodohkan dengan Yayu Widyaningsih binti Bapak Suwarno yang telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin seperangkat alat sholat tunai. Saya terima nikahnya Yayu Widyaningsih binti Suwarno dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Sampun sah Pak. Sampun sah lagi. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainahuma bi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma nawwir qulubahuma bi ilmi wa tuqa. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
bersabar taat pada Allah, menjaga keikhlasannya. Semoga dirimu, semoga langkahmu diiringi oleh rahmatnya. Setiap nafasmu, seluruh hidupmu, semoga diberkahi Allah. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Kau jadikan kami saudara, indah dalam kebersamaan. Bersujud kepada Allah, bersyukur sepanjang waktu. Setiap nafasmu, seluruh hidupmu, semoga diberkahi Allah. Semoga dirimu, semoga langkahmu diiringi oleh rahmatnya. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Kau jadikan kami saudara, indah dalam kebersamaan. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Kau jadikan kami saudara,
ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Nuwun Purwa Widodo harmi ngaturi nenggo manis sagunging pakurmatan. Mugi tansah manggih ing kautaman Tripuspita Dana Wari. Mugi angkaraken talining raos kekadangan nulinggih saking pepundhen ingkang hawangku darmaning sepuh panjenenganipun Bapak Suwarno saribetipun semrambah kadang keluarga Sentana saha sagung para tamu kakung Sumawana Putri. Mugi rahayu yuwana ingkang samya pinanggih nun pangaksami kula kumawantun cumantaka boten sahandap cekatika inggih awit pradapa saing keparingipun ingkang hamangga karya kula sinaraya kapitedhan hambuka wiwaraning suka wenganing wicara duaraning kandha minangka jejering pambyawara juru paniti laksana ri kalenggahan rahina mulya menika panjenenganipun Bapak Suwarno Sarimbitibu keparing hakarakit sekar cepaka mulya mahargya suta ami uwaha siwi winarsih ingkang kepareng winengku kakung Jalutama mijil saking Palembang Sumatera wong Plembang asesilih Bagus Suseno Jalutanaya saking panjenenganipun Bapa Megeng. Saderipun sanggiyaning para pepundhen, para pinisepuh aji sepuh, para sesepuh ingkang sampun pana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang agung hamastuti dhateng pamoyaning kautaman pantos pinundi. Sangya para pangembating praja, satriyaning negari satuhu dados pandam ing kawula dasih tuhu pantos sinudarsana. Sangya para alim, para ulama, Rama Yai, Rama Haji, rinten tarapi ngratri jinaget karsanipun Gusti saha dados pangrentuning kawula dasih ingkang kinten Hagopati tetegen kali damar ingkang hanjek margining karahayun ugi amangka panuntun kiblating panembah tuhu kinabekten. Sangya Satawada Carana Madya para tamu kakung putri pantos tampi pakurmatan saha pantos lamunta sinudarsana tan katalumpin. Sangya para kadang-kadang seniman seniwati mijil seni hadroh campur sari dendang rebana rumiyin kula dherekaken tumungkul angesti tunggal manungga puja dalah puji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking kamirahanipun ri kalenggan menika sinampahan kapurwakan pambuka salajipun mijil penganten putri buka jenarsa bedol Sekarmayang sekembaran rawing temanten kakung sadèrèngipun wisudan talinga asmara kewareng den pratitisaken tanggap wacana long tinampan saha pangging temanten kalajaken kerobongan pamedhing kadang pisan saha waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Titipun kalajaken hati cara sungkeman ring tambahing puja puji pangestuti arhayuning sedya kalisa nirmala lir ing sambekala sugalenggah jumrung budi lawan karsa cipta rasa karsa karya kanthi suka mertika ing penggalih mekaten nuwun matur ing panuwun nuwun kula nuwun. Sagung para tamilya pun mugi-mugi ngantos dumugi paripurna boten jawah Allahumma amin. Iki mugi-mugi saged gangsar titilaksana ngantos dumugi paripurnaning pawiwahan. Monggo kula dherekaken basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur kimanun mugi Gusti Allah paring ridho mangkaten.
Sang Yopo rawuh Kakung Sumar Putri rika lenggan menika pinanggihan malih kalian kula so rombongan kadang seniman jangkep seniwati seni hadroh campur sari dendang rebana ingkang sinepuhan kadang kula sepuh panjenenganipun Raka Mas Sukimin ingkang mijil pesan lagu Pak Gita. Neng dalam mesti belajar karaoke. Layangmu tak tampa wingi kuwi wis tak waca apa karepe atimu ranyo ati iki aja tulisanmu ra krasa netes lo ning pipiku. Upama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali ning kapriye maneh merga kahananku cahayo tenono tekadku. Kita celuk mas Rama itu sapa wong sing ora kangen ada bojo pengen turu anyar marem Rama itu sapa wong sing ora tranyo ra kepathuk sawetara pengen weruh percaya aku kuwatno atimu cahayo entenono tekadku. Tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh marga kahananku wong tekus entenono tekadku. Rama itu sapa wong sing ora kangen adoh bojo pengen turu anyel marem Rama itu sapa wong sing ora tranyo ra kepathuk sawetara pengen weruh percaya aku kuwatno atimu cahayo antenono tekadku. Upama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh marga
kasahan nulat edi endahing budaya agung budaya tulus budaya Nuswantara Jawi Tengah napak tilas susuhunan Pakubuwana Surakarta Hadi Ningrat. Sawetawis katingal wonten ing layar perak layar televisi punika ta Sang Kusumayu sampating busana hangimba busananing prameswari kadula abyor mompyor kena sunaring Sang Hyang Bagdak kanthi kelawan ibumu ya nduk ya ngger kene ndak kanthi lawan ramamu. Ayo ngger Yayuk Winarsih kene ndak duduhake marganing kautaman siramu bakal ndakwi sudha minangka darmaning wong tuwa ya nduk. Wis tokaken dawuh Rama so Kanjeng Ibu matur kuing panuwuning tanpa pepindhan. Iya kangenan. Mesem jroning wardaya Ibu Juru Pangregga Busana Ibu Rias Ibu Siti Romlah mijil saking Karanglung Rayudan. Dasar juru paes kondang grapyak semanak demulur wasis ngadi busana wasis ngadi salira ya wasis momong putra mila datan mokal kang putra dados pegawe sedaya. Sang Kusumayu wewaking pranaja sing set kepathet jroning ageman pindha cengkir gading kang piningit kaya jebol mekak madya kang mongko situban daning salira. Catke cating padha pating galebyar pating karelip dening ceneleng kang tineretes ing sesotya warna ginantra ing wardaya kawuryan. Lir werda angga sasra kang lumaku ing wanci dalu. Nalika semono keparlenggahing kursi gading linemekan babut perang wedani sinawur sari-sarining sekar stamat kungas gandane hakebaki madya. Sangya pertamu diagung pangsami bilih asmanipun manten putri Yayuk Widyaningsih. Pak Wo asmane Yayuk Widyaningsih. Nah, saniki sareng Mbah Wo niku nyerat klentu asmane manten kenging ukuman. Monggo kasuwun ngasta Putri Domas Manggalayuda dipun asta mriki. Monggo Mbah Wo. Sekali-kali labo-labet darmaning urip. Ya, caketing warga kalian Bapak. Monggo. Kasut Putri Domas saha Manggalayuda rasa kepareng. Panjing wonten ing sasana wibawa mekaten. Bawana Garu membe angkasa bongkah pratiwi oyode bayu ukon binar singket wingking. Wah nggih monggo Makayun petaning Putri Domas Tan Kantun Wiropati Yudha Menggala kang kepareng piniji ngasta unjukan. Aku kombang Kang Kinarya daharanipun ingkang putra nalikanipun Purnaweni suda talining asmara. Iya, Nini. Banget panari maning bapa dene siliramu. Wis kena kanggo tepa palupi labuh labet darmaning urip. Ugi menika bapa. Unjukan tirta wenik sarat sana kacar kucur.
Tan katalompen pisang ayu janggeping sesaji kagem dauping temanten. Iya, bocah ayu. Bapa matur bing panuwun kang tanpa pepindhan. Wiropati kene nyaketa bapa. Astanan iki kembang Mancawarna kembar mayang sekembaran. Ngati-ati aja keri duka-duka tiga Wiropati injih bapa. Aduh dadi ati selawase Yuk so Pak Dito dalem derek ngamen apa pripun? Lah nggih napa payu lho ingkang soleh soleka. Amin. Pak Dito sik produksi mboten? Nggih pun prei niki. Oh. Maka Jih, matur suwun. Wes kepareng lumaksana kanthi lon-lonan Kang Puspita Arum. Lagi sedya ngayunaken manudya kusumaning ayu. Yayu widyaning sih. Tanggap sinasmita kendel sawetawis ngenipun lumaksana den pratitisaken tanggap wacana lung tinampan sinegek pitaswara. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du. Dumateng para pujangga pinisepuh aji sepuh ingkang sedat satu kinabekten. Dumateng para bapak ibu undangan ingkang kawula hormati. Ugi dumateng para paguyuban seni hadroh seni campur sari kakung saputri ingkang kawula hormati ugi. Nyamudani dumateng para mong tamu ingkang samya pinarak lenggah wonten balesmanipun Bapa Swarna saha sak njawinipun ingkang sanget kawula tresnani. Ing mriki kula mawantun cumantaka utawi ngadeg wonten ing ngarsa handika sami saperlu kula minangka sesuai saking panjenenganipun Bapa Megeng saking Palembang Sumatera. Saha ing mriki ugi kula kapatah masrahaken pun punang temanten kakung dumateng pihak temanten putri. Nuwun sewu dumateng para pinelenggah ingkang kawula hormati. Ing mriki senadyan to kula menika kapasrah amasrahaken pun punang temanten kakung kapatah amasrahaken utawi mewakili pamasrahipun temanten kakung dumateng pihak temanten putri. Nuwun sewu dumateng para bapak ibu ingkang kawula hormati. Nggih senadyan to kula menika pepanggihan kaliyan panjenenganipun Bapa Megeng saha Ibu Tuwin Susena ing wekdal menika. Ananging menika kula anggep sederekipun jaler utawi estri ananging menika kula kapat salam ingkang kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa barik wa salim. Kita kunjukaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jawa Timur dusun Kerayudan ing mriki tansah pinaryan wilujeng boten wonten aral setunggaling punapa kita saged pepanggihan kalian panjenengan sampi kanthi wilujeng tansah memanggih rahayu. Pramila saking menika dumateng para bapak ibu ingkang kawula hormati. Ing mriki kula atas nami saking panjenenganipun Bapa Megeng saha Ibu ing wekdal menika kapatah hamasrahaken pun punang temanten kakung ingkang nami Susena. Dene Adimas Bagus Susena ing wekdal menika marak sowan wonten dalemipun Bapa Swarna inggih menika badhe mundhut garwa inggih panjenenganipun Yayu Widyaningsih badhe dipun ajak hidup sesarengan utawi hidup ingkang sejahtera mugia saged mawaddah warahmah. La taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing mriki kula minangka silih sarira saking panjenenganipun Bapa Suwarna sekalian Ibu Sabrayat kadang keluarga Sentono ngaturaken sugeng rawuh dhumateng handika
sarimbit utawi sabrayat keluarga Sentono matur kuing panuwun dene panjenengan sampun kepareng kandherekaken Sang Bagus suseno ngantos dumugi dalem mriki kanthi wilujeng nirbaya niring sambikala. Inggih mugi-mugi rahayu saha kawilujengan saking ngarsanipun Gusti saged sinerira dhumateng keluarga jengandika sami. Ugi salajengipun kula minangka pandayawara saking panjenenganipun Bapak Suwarno sarimbit Ibu hanampi pasrah panjenengan kanthi suka rena ing penggalih kanthi asta kalih kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim kula tampi lair terus ing batin so mugi-mugi Gusti ingkang akarya jagat saged paring ridho dhateng anak kula kekalih ingkang badhe lelumban madyaning bebrayat boten sanes namung pendonga pangestu panjenengan sami kepareng lumuntur dhumateng anak kula kekalih saged lestari widodana niring sambikala. So mangke keparenga kasuwun lenggah satata wonten ing madyaning sasana wiwa wonten sudung kula wonten bawah paraden menika kanthi suka rena ing penggalih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Marhaba
sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Titiporno rampung dawuhing temanten. Bagus Susena saka Sumaning Ayu Yayu Widyaningsih. Cidurung puja-puja Rob kene nger Susena padine genduk Yayu Widyaningsih margake slira mendak wisuda ndak lenggahake ana kursi gading ya nger. Muga Gusti Kang Akarya jagat enggal paring talining katresnan. Putra lan putri kang soleh utawa solikah. Matur nuwun Kanjeng Rama, matur nuwun Kanjeng Rama. Salajengipun hati coradat bektos kula katur kunjuk Kang Mas. Iya wong ayu, ndak tampa gawe bungah rasa penggaling pun Kakang Yayi. Ora liwat pangestunipun Kakang kebat ditampani ya wong ayu. Kula tampiastu kalih Kang Mas. Kula petek wonten ing jangga dadosa jimat pangayoman. Murwakane suwita kula dhateng panjenengan Kang Mas. Ya wong ayu. Mongko krasaning pun Kakang kene Nimas lenggah jajar lawan pun Kakang. Sembah kalebu wanita kuduane ditata mring kakung sauger tumuju ing kautaman. Senadyan setunggal putra mantu sampun ngantos nggadahi raos benten-bentenaken. Iya mangkono Bune. Bapa timbang perdine wanita kuduane ditata mring kakung sauger tumuju ing kautaman. Ya wani maranata jroning bali wisma. Sedering tiyang sepuh senadyan setunggal putra mantu sampun ngantos anggadhahi raos benten-bentenaken kedahare nengko sami kadhi putra pribadi. Monggo salajengipun kacar kujur. Angga Jawa paring guna kaya boga kelawan wastra nyandangi, ngayani, ngomahi, ngayemi memutrani. Ingkang putri anggadhahi tanggal jawab nyekap-nyekapaken guna kaya peparing ngraka kanthi linambaran gemi setiti lan ngati-ati. Purna tinampi kya sowan Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Rama, kula nderek titip sawetawis Rama. Ya nggih, bakal Rama papanake ana gedhong mulya ya nggih. Muga sedikak pita swara sawetawis. Monggo dendang rebana kepareng lajengaken kagem piwadho Dhahar Kembul Puja Nandrawena. Langgame dadi ati penyanyine sing wetan dhewe. Monggo Dhahar Kembul Puja Nandrawena. Sing kaya ngapa wong nyatane ngelakon seprene Risang temanten ninambaran raos daya asmara kepareng dhahar sesarengan. Monggo Mbak Yayu Widyaningsih. Aji.
Paripurna Dahar Kembul Bujana Ndrawina unjukan Tirta Klapa Muda. Oh, pos. Ngampos. Jan, monggo Pak. Nggih, Pak Kaji Purnomo. Iki padha karo dalange jenenge. Monggo kalian Ibu Warisah nggih. Kasun menduk Pak, pamit riyen, Pak. Nggih, pamit riyen kalian Pak Warno sekalian. Monggo. Dipun gandeng, Pak. Dipun gandeng. Nah. Jan. Ayo deh, langgame sida. Langga. Sagung Portamilyo makaten sampun kepareng abiyantara nggih panjenenganipun Bapak Yai Jejibahan panjenenganipun Bapak Purnomo sekalian monggo kepareng jawat asta salaman lengser pamit makaten manjing papan ing sowang-sowang Sohori kalenggan menika kepareng sugeng cara adat Jawi ingkang tasih sinengker tumapaing padha pawibahan ri kalenggan menika makaten salajengipun waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim keparang piniji maos panjenenganipun nggih Raka Masunarta pramila monggo sana tuwin swasana ngaos katur mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alif Lam Ra Tilka ayatul kitab wa Qur'anim mubin ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون يدين إلا على كتاب معلوم ما تسبق من
وقالوا تأتينا بالملائكة نافضون بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا ورحمة إن في ذلك لآيات للقوم يتفكرون صدق الله العظيم Akhiru kalam billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahu aladzim. Monggo dhateng panjenenganipun para kadang widaya kasinoman. Bilih kepareng ngaturaken pasugatan konjuk Sang Hyang Para Tamilya makaten nggih. Tungan anggayuh kamulyan jati, mulyaning bebrayan agung. Kadang keluarga nyamicil saking mugi anggenipun lelumban bebrayan saged tetep tatak tutup lestari gampil ngenira ngupadi boga kelawan wastro kene wis ndak wisuda paringa tambah iya Di Yayu Widyaning sih apa dene adiku Susena. Muga Gusti kang akarya jagat bisa paring kayuwanan nggonira lelumban bebrayan Yodi. Kepareng daya jongkok sesedoan sowan ngarsa Kanjeng Rama Kanjeng Ibu langing sedya minta tambahing hak somu saha pangestu risang temanten kekalih. Nuwun kula nuwun Kanjeng Rama. Kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama. Nduk Yayu Widyaning sindak pangestane ya nggih. Muga bisa kasembadan apa kang sira sedya nganti gisih ing gegayuhan. Ugi kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Ibu. Ya Dole Susena. Ibu mung titip marang putra kewadon pepasan kaya titip daging setambal getih setetes balung sak ceklek sing sabar nggonmu momong ya nggih Susena. Inggih ngestakaken dawuh kana sawana ramamu. Kanjeng Ibu kula nyuwun tambahing pangestu. Ya Nduk Yayu Widyaningsih. Ndak pangestone lan pangestu ning Ibu muga bisa dadi tambahing damar tambahing teteken nggonira lelumban bebrayan ya Nduk sing ati-ati. Kula nyuwun pangestu Rama. Ya Dole Susena tak pangestone sing sabar nggonmu momong putraku ya Dole. Injih Rama. Yayu Widyaningsih mara gage kana sawana Rama Ibu mara sepuh ya Nduk. Aja pisan-pisan sliramu duwe rasa bedak-bedakake awit pangrengkuing wong tuwa kuwi padha ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Sang temanten
Duh Kanjeng Ibu, kula nyuwun tambahing pangestu anak kula anak Susena. Sing ati-ati yo nggih, ndak pangestu ndak sesunake marang ngarsaning Gusti Allah. Muga-muga bisa dadi kulawarga kang sakinah mawaddah lan warahmah. Matur nuwun Kanjeng Ibu. Rama kula nyuwun pangestu. Yayu widyaning sing ndak pangestoni genduk. Kono gage sawana ibumu yo nggih. Nanging ngestokaken dawuh Rama. Kanjeng Rama ugi kula nyuwun tambahing pangestu Rama. Anak kula lanang bocah bagus, bocah Jarot Susena. Ndak pangestoni dole sira sawijining kakung minangka nahkodaning bebrayan. Urip bebrayan kaya numpak prawana Jalanidi yo nggih, saya nengah, saya gedhe ombake lambarana kanthi man tawakal sabar lan narima. Injira mangestukaken dawuh. Saya madhep, saya mantep penggaling risang temanten. Dupi hanapi pangestu saking Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kawuryan. Yayah Sang Narpati so garwa prameswari kang sayekti. Dia panjing sasana ningga sasana winanggun. Kalajaken tumedhak foto kapurwaken ingkang Rama saking Ibu mekaten. Data panjenenganipun juru fotografer punawa dene Ibu juru rias monggo. Tumedhak foto kapurwaken Rama Ibu so kalajaken kadang keluarga saking Lampung. Pasugatan sop ini sugeng agrape kanthi suka mertika ing penggalih mekaten. Sebesar malih datang kadang keluarga saking Palembang, keluarga besar dari Palembang dimohon foto bersama mempelai berdua. Paripurna keluarga saking Palembang, kasuwun kadang keluarga Sentono saking Bapak Warno, monggo mangke kasuwun foto kalian pengantin. Ugi kalian menika sagung para tamu wonten pambiyantu panyumbang lagon saking kadang keluarga Jepara, monggo kepareng mangayun neraketan kalian para kadang-kadang seniman jangkep seniwati. Dan ini seni hati. Jadi lagu menapa Kang Mas? Rujuk. Rujuk. Iya, pada kesempatan siang hari ini saya akan coba bawakan sebuah lagu Oke. rujuk. Ini khusus untuk mempelai berdua. Sebelumnya Mas, tolong buka KTP, namanya siapa Mas? Bating projo pura satra negari ingkang sampun mastuti dumateng pepoyaning kautaman
Mboten katalumpin dumateng sedaya para tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang satuhudat kinurmatan. Lumeberipun dumateng sedaya para kadang werdotama ingkang bahagya mulya. Keparenga kawula mambeng anggen panjenengan katemben wawan pangandikan awit kula piniji panjenenganipun Bapa Swarna sekalian Ibu. Nggih punika kinen hangaturaken pambagya raharja. Hanamung saderengipun sumangga kula dherekaken ngujuhaken raos puji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Bilih ing kalenggahan ing pahargyan ingkang siang menika katingal regeng. Kula panjenengan tansah mawantu-wantu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anamung saderengipun kula rumangsa kaget kala wau. Kula nembe kemawon mlampah-mlampah pikantuk telepon. Kanthi bombong-bombonging manah Bapak Swarna sekalian Ibu mboten saged ngaturaken menapa ingkang dados pangunek-unekanipun awit rumaos bombong-bombonging manah. Bilih sedaya para tamu undangan sampun kersa ngrawuh. Anamung mboten katalumpen panjenenganipun Bapak Swarna sekalian Ibu hambuk bilih anggenipun caos dedaharan minggahi dhateng papan palenggahan samat sedayanipun ingkang boten ngresepaken dumateng penggalih panjenengan sami. Kula minangka duta saraya saking panjenenganipun Bapak Swarna sekalian Ibu hambuk bilih boten ngresepaken dumateng penggalih panjenengan sami. Sadayanipun kula ingkang tansah mawantu-wantu nyuwun lumunting sih. Ing temanten ing siang menika kanthi kalis ing rubeda tansah cinaketaken dhateng kawilujengan. Hambuk bilih sedayanipun kirang meranani dumateng penggalih panjenengan sami para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang satuhudat kinurmatan kula sepindah malih minangka duta saraya tansah nyuwunaken lumunting sih samudra pangasami. Salajengipun anggen kawula matur kula kinten boten perlu kula panjang lebaraken awit kathahipun adicara ing siang menika.
arsa manjing panti busana Lokara busana narendra ngrasu busana satriya kepareng jengkar saking panti Palengan Agung ya sasana paningrat ya sasana mulya ya rinengga punika ta warnanira sang katong sarimbit garwa Maha Prabu Susena Jalutama mijil saking Plembang Sumatera sarimbit kaliyan keng garwa kusumaning ayu Yayu Wijuba ya sang muka adi ya hadi muka ya purusa dikara pinaragan satriya Bagus Muda Tumaruna wenang sinebut asmane Bagus Haryanto mijil saking Gelung Parut wingking kadherekaken patah sekembaran ya pangabit sekembaran dumadi rarealit ingkang maksih suci monggo para lampita mringkang nedhong malakrami tansah ngantya tuntunan suci murih antuk lilaning Gusti satepah hamba barhayu hayem jumbuh kang sarwi ginayuh basuki kang denesti kang putra kang binojo kerabi laju tindake giya panjing sono busana lukar busana kanarindran hakrasuk busana kasatri kita nang pinggiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu. Napa saesti Bapak? Iya, Dik. Eling-eling jamane semono. Kang pundi? Wis ndungkap pitung ketiga. Ayo wis lali ya. Nang pinggiring bengawan saben-saben mung tansah kelingan kemutan napa wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ngati senadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring idilan Gusti kita saderma nglampahi wong ayu dalam Kang Mas eling to pun kakang karo sliramu mbiyen nalika ning pinggiring bengawan kula lali ngono kuwi lho janji bar amar Pak Gito mesti ngono kuwi moyek terusan lali mboten kemutan nang pinggir bengawan ngawi awan wayah sore mung tansah kelingan gawang-gawang semu cahayu nambah sedih ing hatiku ampun sedih kula wonten mriki kok wong iki nek kadung tresna sasetya
eling jaman semono wis tungkapi katika nang pinggiring bengawan sap Gusti kang paringi dilan posti kita saderma lampahi gawang-gawang semua ayu nambah sedih hatiku ngempos napa mboten? Nggih. Langsung nggih, Ngidam Sari nggih. Lho, mboten ditelasne rumiyin? Oh, nggih. Ditelasne mawon rumiyin mengke nak mambu. Oh, nggih. Yen ing tawang ana lita ayo tresnaku sundul yate dinarung suarane Monggo kalajengaken lagon Sriuning kagem margi rawing Sang Satriya Tama Dendang Rebana. Monggo. Ya, Nduk, biasa, Nduk. Wes kepar lumaksana Sang Suba manggala hadhiraken Sang Satriya Tama ing Gusti anggenipun memangkun bebrayan linambaran tepa tresna kumawula lan sembodo tepa sirya ing kaduragan tresna mapriya jroning karukunan kumawula mangerti ing wajib sembodo jamingko salwiring pakewuh tuturi handayani kang Rama saha ing Ibu Jering Wardaya Sesanti Jaya-jaya Wijayanti rahayu kang putra kang binaja krawi nalika semana keparepan putri Wijil kediri ameng-ameng jroning patamanan hawirsane sesekaran kang Dendeng Ambang Barawangi sinambi lelumban madyaning as Asmane sinten Cahayu? Umi. Nggih ta. Daleme pundi? Karanggupita. Karanggupita, biyuh adoh ayu. Cah Karanggupita ngeten iki lho Pak, kula seneng nek ditekoki late ditokne sithik. Jenenge sinten, Dik? Umi. Jantenan. Sik jenengmu sapa, Le? Karni. Karni. Aja mbok tekep ae. Nah, cono ora nek mabur. Samar nek cucak rawane mabur. Ni Karni. Halo. Kowe jek sekolah to, Le? Tesih. Tenan ning ndi? Aja ngapusi lho. Sekolah apa ora? Nek ora ngono dadak isin. Sekolah macul. Oh, sekolah macul. Oh, sekolah macul. Iki ketoke Umi. Isin. Wah. Bocah sakniki nek tekoki ngeten. Umi, isin. Nih Karni, kowe ya gelem joget nih. Purun. Kowe njaluk lagune apa nih? Tak kei lagu sing penak ya nih. Kenak jogeti wis digarap SMS biasane hadrohi. Nah, Umi. Halo. Joget ya, Nduk. Insyaallah. Aduh, jajan. Alah insyaallah. Ting ae. Kowe iso le jajal terokne aku. Muni ngene lho inget ana aku. Nih. Insyaallah ngono jajal. Jajal nih. Ora apa-apa. Jajal ane para. Ora wani, ayo. Oh, ganti syuting. Madhep mriki, Mbak. Nih, gulu. Ah, madhep Umi. Ayo. Yo. Kaya manuk engkok tae. Yo!
Rono joget. Ayo Umi. Nah, ngene lho lek tak warai. Ayo jajal. Sik Mas, sik Mas, sik Mas. Guntur. Saiki kowe saiki umpama lho iki karo Guntur iki piye Gelem? Mbuh raro. Gelem mboten? Boten. Omah. Lah saiki Tur, sawangen Umi ayune ngene kowe gelem Tur? Gelem cah kaya ngene. Ora usah di tanganmu ya. Bisa nah. Ayo. Adep-adepan. Genten aku. Ayo. SMS siapa ini bang? Bang, pesannya pakai sayang-sayang. Bang, nampaknya dari pacar abang. Bang, hati ini mulai tak terus. Arep mlaku. Lanang siji. Hop. Taksih Ana ngendi Le? wonten Jogorogo. Pinter apa ora Le? Boten. Hah? Saiki nek kowe sekolah ning Jogorogo iki mesti bocahe pinter. Tak tekoki njajal tak bedheki. Kowe ngerti sepeda motor kuwi Le? Kuwi bane pira nang? Kalih. Nek becak Le? 3. Nah, saiki pertanyaannya, rungokne. Berapakah ban becak sak Kabupaten Ngawi? Sak yuta. Sak yuta. Le, kowe bagus apa elek Le? Sedengan. Sik bagus apa elek? Bagus. Bagus. Nggih. Nek karo aku bagus endi Le? Panjenengan. Hah? Panjenengan. Oh, bagus aku. Ya bagus kowe. Ya cah iki nek ngerti ngantek ngowoh. Wah, tenan. Kowe nek ya pinter men. Sah cilik selirane kok dhuwur. Lah nggih. Wah iki jan madem mriki, Mbak. Bodine aku percaya. Iya kaya Pragawati, kaya Ratih Sanggarwati. Jenenge sapa, Mbak? Melani. Nggih ta? Jenenge sapa? Melani. Sapa, Dik? Melani. Oh, krungu menak nih. Apa Menakni? Pas sajake dalange ya rada budek iki. Wong Melani ya Menakni. Sajoke keterak sura kuwi. Lah nggih, saiki cahayane wis rada abang kok. Dek sura aku petuk biyu leh pucet. Dek Melani. Rumahnya mana, Dik? Rumahnya enggak dibawa tuh. Oh bener apa kowe bekecot? Tekoki tenanan. Rumahnya mana, Dik? Iya enggak dibawa. Oh enggak dibawa. Mari saya bawa, Dik. Dek Melani. Apa, Mas? Aku diceluk Mas. Geting ayo. Jajal Mas, tipunge. Tuh, ndang gentung-gentung. He. Ayo jedore. Go. Aduh, jajal iki. Ayo baleni. Go. Wos. Terokno pak. Ayo kowe kalah karo iki kok rugi. Ayo. Ayo, Dek. Ayo. Ayo, Dek Melani, ayo. Gak apa-apa, ayo. Sendok. Dek Melani enggak joget. Iya, saya enggak. Saya enggak joget. Iya, saya enggak juga. Sebab saya goblok. Emang gue pikirin. Emangnya gue pikirin loh. Sik Melani, sik. Mesakne madhab sana, madhab mriko. Mesakne ayo gandeng. Ora cilik. Ayo Rono. Mulai. Wah,
Ayo Ker, Joker. Asik. Iya, ayo terus, ayo langsung. Hati-hati Har, hati-hati Har. Oke, oke. Jangkrik tenan iki. Paiman dimainke, yo Paiman dimainke. Sak dolan di pasar Paing tuku kayu, tuku tape man. Man. Ngene iki lho, aku nek di Saya Mary Om. siapa? Mary. Mary. Jenenge Meli. Mary. Oh, Mary. Sudah punya pacar, Dik? Oh, baru 2 ya. Baru 2. Mau 3. Iki jenenge cerongoh iki. Lah kok cah putri ya baru kok 2 maju. Ki aja nyekingi wis blak. Hah? Ketilokne. Jenengmu sapa? Joker, Joko keren. Oh, Joko keren. Oh, Joko. Joker ki singkatane Joko keren. Dik Mary. Dalam Om. Umpama dengan Joker mau, Dik. Aduh, masih terlalu kecil Om saya. Oh, terlalu kecil. Kurang Dik, gede, oh. Kurang gede. Om aja. Om aja yang melawan ini. Om aja. Dik Mary, aku iki padha karo anakku tak kandhani. Dik Mary. Ya jan iki halus tenan. Melani karo Mary. Piye? Cah cilik ra entuk nonton. Cah cilik nonton Egoland. Dik Mary bisa nyanyi, Dik. Bisa Om. Bisa mau nyanyi apa, Dik? Maunya lagu apa Om? Lah apa kok teko aku? Lagunya apa? Dengan Egolannya. Duh, lagu apa ya? Nah, ini pokoknya dimohon untuk bernyanyi menyenandungkan sebuah lagu. Nyumbang lagu dangdut bisa. Nah, yang biasa-biasa aja ya? Ya, terima aja. Ini Bukannya Om yang binatang. apa? Oh, inilah biduannya. Kleru binatang. Dek. Yo, Candares yuk. Sik. Nyanyi ki sing penak kalau, Dek. Nek enek kae. Pak Guru, not ini apa namanya? Ngono ta nek mangsuli penak mindek kemo tak dekemi. Ayo. Masih terngiang di telingaku bisik cintamu betapa lembut dan mesranya aku terlena kasih Terima kepada Mbak kasih. siapa tadi? Mary. Mary kan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهك للعظيم سلطانك اللهم سلمنا يا الله من كل آفات الدنيا من عذاب الآخرة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعيننا واجعلنا للمتقين إماما اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها جميع الأقوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات ربنا تقبل كل دعانا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك ورحمة الله وبركاته. Semoga datang panjenenganipun nggih Ibu Pangkargo Busono. Datang panjenenganipun Ibu Siti Romlah. Rahayu ning sedya.
Imbang ana katresnanku diajeng. Tanggap ta iki. Ya. Tresnanmu mongko kang mas katresnanku bebasane kang bisa tinuku condok lan prasetyaku tak korban angin
wayanganmu aduh Kang Mas wong bagus monggo diajar linalitan bisa lali saya rajin hati lalewane wong bagus tansah sumanjing ing pagane netra apa teka sira nyimas dikra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu iki tresnane Pak Topo karo Pak Sukram mongko nyimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku tunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku